Pemirsa, bumbunya wis ready, kita eman-eman. Di dikit tomat. Baru kalah. Oh, pokoknya resik. Apa nabuk jenenge kok mau mati. Kayak tinggal kene laos ya. Kok ora ya? Ora enak. Kok lho ben didulungi tetes e kok. Banget. Wek kok juga tikus sih, laosku nang ndi ya? Lho jane enek cilik yo. Enek kok, Mak. Enek gedhe enak, nek laos laos. Kok dikeki laos sih. Enak. Untung kok enek sithik. Kuning pon-pon kalau menghilangkan rasa nganu iki kok. Amis, guys. Aku nyek begitu saus ya, Mbak. Ali. Aku tempe kayak. Cek diirisi lombok. Saya tak comblongi lombok. Cilian guys iki. Wah, nyang ini buka jajan. Ora apa-apa. Dikei lombok piring utuhan guys, terus engko dikei blimbing wuluh. Sing gedhi tak iris ngene. Ben luwih mantep. Ben diceplusi guys. Iki nek enek lomboke sedep. Iya, kita pakai blimbing wuluh. Irisi sekalian iki ya sing marai inuk. Pepes sih si marai inuk yo iki. Mari kecut-kecut. Urung tak bumboni, sekalian kasih gula. Cek diirisi brambang. Iwake langsung iwake gawedi iki lele sing gawedi guys dibeleh guys. Wis tak terancam mbek apa jenenge? Uyah. Sampai ra muat iki ngene kok kayak tahu. Gak iso iki guys. Kita campur kenapa diulet sekalian ki ben bumbune meresap ning gone iwake sangat besar sekali. Tinggal kita bunteli guys, wis ora usah dikit tahu remet. Oke, iki
Mari kita langsung membungkus sangat-sangat besar guys. Lombok. Oke, iki carane bungkus soalnya iwake gede banget. Soalnya iwake gede guys. Oh, landep. Ben kaya bothok. Gede banget. Gede ya terus piye iki gede. Repot guys. Udangnya nyampe tak cukup. Soalnya iwaknya terlalu besar sekali. Jadi ini ben gak anu pemirsa. Ben kayak bothok apa kayak apa iki. Gimana iki soalnya bener-bener besar sekali. Sampai ra iso ngekei tahu guys. Jane enak dikit tahu jari mae. Terus orane dikei gak apa-apa. Tak kayak aneh sidik gak apa-apa guys. Percobaan tak umbae tahu ini satu wae. Bisa banyak-banyak jadi ini enak nek dikei. Kita tahune wis tak cuci. Jadi direnyet ini. Langsung ini bisa. Kita tambahkan langsung ini loh. Repotnya hatiku menduakan cintamu. Alah, entek kasih. Alah, entek guys, kasih guys. Ben iki durasine ben panjang. Iki sing kecil tak tambahi tahu ini guys. Terus sing gede soalnya gak iso dibuntel jadi rasa tambah tahu. Soalnya pakai tahu, soalnya gak. Jadi dua variasi lah.
bijine entek nisan. Godhonge iki kurang gede. Maaf ya guys, nek kontene selalu meneng fokus ngunteli ngenean saking angele guys. Wis dadi 4. Kita lanjut karek iki. Godi iki. Oke, lanjut sing gede. Sing gede lomboke akeh. Telu guys. LPG mak. Entak iki. Godhong kok ya nyupet. Buntel ngene ae soalnya. Ya iso guys. Sudah buntel soalnya godhongnya nyupet. Yang susah. Ini lah kena. Iki LPG-nya entek guys, langsung tak tumpangnya. Soalnya setengah langsung. Kita kukus dulu. Ini anak sing ngene guys, soalnya godhongnya ra cukup. Lagi terakhir kita bakar ning gone nanangan. Tunggu sampai mateng dulu. Sudah sangat-sangat kemedul koyo wis mateng. Oh, aduh meledak sitok apa-apa kok dipangan dhewe, guys. Iki wis mateng, guys. Soalnya apa godhong iki wis rupane wis ngono, jadi kita entas saja ya. Kita langsung turunkan. Duh, gini. Ini pakai api kecil, kita langsung bakar. Bakaran iki gak tiwlake make dinggo, dadi gak oleh di apa jenenge duh. Loro guys. Iki jenenge nanangan terakhir rupane ireng ngene iki pemirsa, gak oleh diumbah mae soalnya dia berdinggo mepes. Sing tumpang ngono. Kayak botok guys. Embuh. Panas sekali. Duh, konyos-konyos dudoy. Langsung kita tumpangkan. Panas sekali kayak mati. Kena apa mbak berdidang terus kok dibakar.
Ben mambu sangit-sangit ben luwih enak guys jenenge pepes iki. Oke. Tinggal satu iki dipangan dhewe pemirsa. Buka. Untuk konten dia sampai resik-resik nek wis masak jadi langsung disapu ini. Selesai masak Mbak Isma pemirsa. Mbak tak tutup ya kontennya. Terima kasih selalu mengikuti kegiatannya Mbak Deni Isma Ois. Selalu support, selalu masukan saran. Mbak Isma sepurane nek klera-klerine ya pemirsa. Nek kontennya selalu kegiatannya Mbak Isma ngene iki. Real apa enake keseharian Mbak Isma yo. Yo masak yo resik-resik yo mbuh. Konten kabeh pemirsa. Sono Mbak Isma pamit becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Obong guys, tak waliki. Wis mateng iki. Sangit ya ben sangit. Oke.